akhirnya Bro Dewi bisa lulus juga. Yo sekolah berbakat tok padahal ya. Iya. Betul Bro. Lulus lah. Lulus kali ini. Bro. Apa? Guys, lulus olahraga dirayana apa? Dirayake makan-makan baik. Yo ayo. Mau selaktir. Masuk wi. Sing tenang. Tenang. Ayo gas. Kayaknya Iranto lah sekolah terus makan-makan tok lah bisa lulus loh. Aku juga yo Mantap gawe kuliah kok lulus. Iso lulus yo. Bolos ngerokok nang kantin tong nang genah. Masuk perayaan orang ngerokok, Bro. Jadi kok mau. Ki ngerokok ki. Wis segar nih. Kat. Segar. Yo, perayaan lah. Tunggu suryane setahun pisan. Sabar. Oh, si Bro. Orangnya neng orang. Ah. Oh. Wah. Kondisian perusahaan bapak iki Masuk tenan kok. aku malah kon kae terus kayak kon dadi juragan kambing. Aku kae kon karo sambil mengembangkan mes. Aku malah rongsok kulitan memberikan uang. Foto-foto lah bro, mosok wis lulus ora foto-foto. Lah iya. HP-ne mau nanti. Nang tase Ranto nang kono. Ya tak cukup dhisik ya. Coba ya. Bro. Kira Ranto sebenarnya ra lulus. Masa ra lulus? Tenan ora lulus. Lah si ora lulus ora ngerti dhewe. Ya ngerti dhewe lah Ranto wong apik banget karo dhewe. Lah Ranto nang ndi? Lho, ngono kene kok. Golek yo. Ayo, golek. Wih kepi ya nek kancaku bro. Angger aku ora lulus. Wis seneng-seneng kaya ngono sih. Bro, kowe bener apa nek ngerti Ranto ora lulus? Ngerti bro mau ngerti tak? Buka tasnya yang suratnya gara. Yang tulisannya ora lulus. Wis saiki mending ngerti Ranto yo. Kok dhewe ngomong ya? Yo ngerti dhewe lah. Elek. Wih, bro. Wih, ngopo kowe ngene, Bro? Anu biasa. Ngopo lah, langsung temen. Kayak Bro, kowe kok ora ngomong lho anggere kowe ora lulus. Wis laktir kaya ngono kan seneng kepenak dadi dhewe iki dadi ora kepenak karo kowe. ora apa-apa lah bro, sing penting kan kowe wong pada lulus kabeh. Yo kene ora kepenak lah. Wis arep laktiri malah ora lulus, ora ngomong meneh. Kowe pada ngapa sih bro kok ora ini pada ngono? Sing penting kan kowe wong pada lulus. Kowe kelingan lho bro, karo omongane Pak Sigit. Kelulusan itu bukan dari segalanya. Ngerti mbok, sekolah orang golek kelulusan, tapi golek ilmu. Yo siki dhewe seneng-seneng di situ lah. Yo. Ayo. Tiga.